Ya bunaya ya najil insun inna nasa sampai temene menungso iku salah satu aslasin ono telu ning sepertelu sulusun utawi sepertelu iku lillahi kedue Allah wa sulusun lan sepertelu iku linafsi kedue awak dhewe ne menungso wa sulusun lan sepertelu iku duti kanggo set fa'amana kontai barang buah kang utawi maiku lillahi kedue Allah iku faruhu yaiku rohe wong
Fawwa tawirul rajiul bali lillahi ta'ala maring Allah ta'ala. Wa amma pun tayu barang barang tayu makuli nafsi kang bawa dhewe wong iku fa'amalu amale wong. Fawwa tawi amal iku rajiul bali li nafsi maring awak dhewe wong binafi lawan kemanfaatan wal idrari lan kemaratan. Wa amma pun tawi wong barang tawi makuli dudi kanggo set iku fa jismu yaitu jisine atau jasate wong. Fawwa tawi jisim ku makul dudi dipangan set. Jelas iki. Makalah kang kaping 36 niki nyuplik dawuhipun Luqman Al-Hakim. Luqman Al-Hakim ini terkenal sangat nggih, masyhur sampun terkenal sangat bahwa Luqman Al-Hakim niki tiyang sing bijaksana. Sampai-sampai namine niku didamel salah satu nami surat tenggene Al-Qur'an. Para ulama niku beda pendapat. Luqman niki nabi napa boten? Nabi utawa namung tiyang saleh waline Allah. Enten sing sanjang niki nabi, masuk nabi. Enten sing sanjang ora sampai nabi, ya wong soleh tapi dadi waline Allah, dadi kekasihane Allah. Mergi tenggene surat Luqman iku disebutaken walaqad ataina Luqmanal hikmah. Nah niki Allah nggih, kita Allah, aku Allah. Teman-teman wis paring tenggene Luqman paring hikmah. Nah kata hikmah niki multi tafsir. Niki hikmah niki sekedar kebijaksanaan apa sampai derajat nubuwah kenabian. Tapi jumhur ulama, kata-kata ulama matur berpendapat nek Luqman niki namung tiyang saleh waline Allah, boten sampai ten Quran itu kan enten beberapa nama surat sing dipendhet saka nama-nama orang nggih. Ten Quran itu enten sing 114 surat niku diantarane wonten nami-nami tiyang. Sebagian nggih dipendhet saking nami nabi. Napa mawon sing jenengan emut enten nama nabi sing dadi nama surat. Surat Yusuf, surat Muhammad, terus surat Yunus, gitu nggih. Surat Yunus, enten malih. Surat Nuh, enten surat Nuh ini. Nah, kata. Tapi enten nami tiyang sing sanes nabi. Tapi didadekno nami Al-Qur'an, nami surat Al-Qur'an. Jadi salah setunggal sinten iki Luqman Al-Hakim. Kali sinten malih ya. Ayo sinten malih. Oh, berarti nabi sing boten nabi. Maryam gitu. Oh, malah cerdas cermat enak. Maryam niku kan sanes nabi. Maksudnya sanes nabi selangkung. Tapi kan apakah Sayyidah Maryam niku sudah mencapai derajat kenabian niku nggih ulama beda pendapat. Lek ningali dawuhe Kanjeng Nabi tentang kesempurnaan wanita, koyok-koyok Sayyidah Maryam niku salah sijine nabi. Karena nabi ku ndawuhaken ora ana wong wedok sempurna nang alam donya kejaba mek loro. Nggih niku Sayyidah Maryam, ibuke Nabi Isa, kali Sayyidah Asiyah garwane Fir'aun. Niku sempurna-sempurna wong wedok kalih. Dan riwayat intune sekawan. Enten wong papat wong wadon sing sempurna sanget. Niku wau Sayyidah Maryam, ibuke Nabi Isa, Sayyidah Asiyah garwane Fir'aun, lajeng Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi kali Sayyidah Fatimah putrine Kanjeng Nabi. Niki luar biasa. Pun. Nah, Luqman niki terkenal sangat ceritanya nggih. Bahkan beberapa cerita yang terkenal niku
Luqman Al-Hakim niku pingin mulangi putrane kebijaksanaan. Perkara nek mbok anggap bener, ora nyalai syariat, lakono nggih. Perkara nek mbok anggap bener, ora nglarani wong liya lakono. Senajan wong liya gak setuju. Senajan wong liya kakean cangkem. Pokoke nek mbok anggap bener, ora nglarani wong, ora ngrugekno wong, bener munggo syariat, bener munggo akal, wis penting lakono. Senajan wong liya sing mandeng, sing ndelok iku kakean. Piye sering ceritane niki. Akhirnya didadekno contoh, cek pengen mulangi putrane ben laku paham. Akhirnya nggawa khimar keledai, tapi cili. Keledene cili dibeto wong loro. Kawitan iku di bapake sing numpak. Aku sing numpak, kowe sing nuntun le. Nggih Pak, sendika dawuh itu. Lewat wong terus mari ngono diomong karo wong. Lah yo, anak kok gak duwe sopan karo bapak kok gak kesana karo anak. Bapake metingkrang nang dhuwur kok anake kongkon mlaku. Akhire lole diomong wong, saiki gentian le. Akhire Luqman sing mandhek, putrane sing ninggal. Lewat. Ambek wong diomong maneh. Wah, anak bocah karo sopan santun. Bapake mlaku anake metingkrang. Lole piye diomong maneh. Ayo mudhun le, mudhun. Mudhun wong loro, ditumpaki bareng ae Pak, tumpaki bareng. Tumpaki bareng lewat wong diomong maneh. Lah wong kok ora duwe kesakno karo kewan cilik kok ditumpaki wong loro. Lole diomong maneh. Ayo mudhun le, mlaku bareng ae kowe. Ngono liwat dirasani maneh. Lah wong loro kok kocluk. Wong ana khimar kok gak ditumpaki, kok dituntun apa rusak. Apa khimare amok, mosok gak lole. Ya apa nek digotong nek Pak digotong diangkat. Liwat maneh dirasani wong. Lho lek ana wong gendeng ra iso ngawiti. Wong khimar ora apa-apa kok malah digotong. Mestine kan khimare ditumpaki, malah khimar numpak wong. Akhirnya terus mari ngene diguak nang ngene kalen, sepen guak ae. Mosok apa ae keliru. Mergo wong liya mandeng ngono iku mesti ndelok eleke, ndelok salahe. Makane kita nek duwe prinsip, duwe pengangen-angen, nek bener monggo akal, bener monggo syariat, ora ngrugekno wong, ora nglarangno wong, lakono. Kados nyambut damel niku kan masyaallah, iki to nyambut damel ngene diomong wong lha wis kuliah S1 kok yo dodol S kok kliru neh. Engko nganggur yo, lha wis kuliah S1 kok nganggur ora repot. Mari mulang yo diseneni. Lah yo mulang olehe piro. Ono ae sing diomong, makane ra usah gatekno omonge. Wah, pokoke bener munggo akal, munggo syariat, ora nglarani wong, ora ngrugekno wong lakon. Termasuk ceritanya sing terkenal niki rada boten pati terkenal niku terkenal banget. Sing boten pati terkenal niku Luqman Al-Hakim niku masyaallah nggih piyantone niku Habasyian. Habasyian niku wong Ethiopia, wong Eropa sing wong Afrika sing kulite ireng niku Pak. Tiyang Habasyi niku. Tur piyantone niku bijaksana saestu, sampai didadekno penasehat kerajaan. Kula kesupen nang raja niku. Pokoke didadekno penasehat kerajaan. Terus setunggal dinten niku disuwun kali raja. Penasehat, aku gawekno panganan terenak sak donya. Gawekno panganan terenak sak donya. Wis akhire tenggene dapur ngolah panganan, terus dihidangno diiji karo raja. Penak tenan. Aku rong tau ngrasakno panganan enake kaya ngene. Iki bahane apa? Bahane niki ilate kale atine unta. Ilate unta karo atine unta. Oh, wis saiki genti.
gawekno pangan sing paling ra enak sak donya. Digawekno kuis ngono. Akhire nang dapur malih diolah terus disugokno maneh. Terus dincipi karo raja. Mutak raja. Kena MBG. Mutak. Panganan kok ra enak kaya ngene aku rung tau ngrasakno panganan kok kaya ngene. Iki bahane saka apa iki? Niki bahane saka ilate unta kali atine unta. Lho, kok padha? Sing mang kok winu nek jare wong ngawi. Ning mang kok winu sing saiki kok ora enak. Kok iso? Nggih raja terus dawuh ngene. Laisa min syai'in atyaba min huma idza tauba wa akhbatha min huma idza khabitha. Ten donya niki mboten nenten barang sing paling apik kejaba lesan karo ati. Nek loro karone iki pancen apik, maka dadine mesti apik. Semanten ugi ten donya niku ora ana barang elek kejaba lesan karo ati nek wayahe elek. Tiyang nek duwe lesan apik, ati apik, medale nggih sae. Medale nggih apik, ngomong sak ngomong apik, batin sak batin apik, ngerti apa wae dibatin apik, diomong apik. Pancen ilate lagi sae, atine lagi dadak wae ilate lagi elek, atine lagi kesel. Apa lek keliru? Bapak nganggo klambi apa seneni ae. Wis pokoke apa ae seneni. Pancen ilate lagi elek, atine yo lagi. Makane kali niki anggota kali niki ya iso dadi nikmat saking Allah, rahmat saking Allah, tapi iso dadi coba, iso dadi siksa dari Allah. Naudzubillah. Punten nggih Al-Qur'an iki nggih sami. Ten wau ten ayat kali 12 nek Luqman niki diparingi hikmah kali Allah. Ten nggih ayat 11 niki ten nggih ayat 13 niki nggih wa qala Luqmanu libnihi. Luqman dawuh wasiat nggih paring nasihat ten ngene putrane ten niki nggih ngoten. Nek ten Quran mangke jenengan waos piyambak napa niku wasiate Luqman ten putrane. Ten mriki nggih maringi wasiat ten putrane sing mboten ten Quran. Karena dawuh Luqman ku kuat sanget. Ten putra-putrane kata sanjeng ten mriki sing dicuplik Quran itu sing ten mriki. Nah sing lintune ten mriki dicuplike. Putrane niku setunggal riwayat namine Faron. Tapi Faron bin Luqman niku dipeseni ngeten. Ya anakku, menungso iku dibagi telu. Awake sawak sak ujun niku dibagi sepertelu ping telu. Sepertelu bagian iku nggo Allah. Bakal bali nang Allah. Gini ku roh. Mergo roh niku didadekno Allah nanti delek ten menungso makin bali ten Allah. Sing nomor kali niku mangke kemanfaatane kanggo kita, kanggo awak dhewe kita, nggih niku ngamal kita. Kita salat oleh ganjaran, sing dikate ganjaran nggih kita. Allah ora oleh dadi Pak, sapa salat kita mboten oleh dadi. Kita poso, kita ngaos, kita sedekah, nglakoni kesayangan-kesayangan niku sing angsal manfaat nggih kita ten donya nggih angsal manfaat, nggih ten akhirat nggih paring manfaat. Allah ora dadi apa-apa. Ora buta kali amal kita ora buta. Semanten iki nek amal kita naudzubillah kok pas awon, pas elek, maka sing tanpa piloro, tanpa kelaratan nggih kita ra penak nang donya, mangke ten akhirat ra penak disiksa Allah. Tapi meskipun kita disiksa Allah niku Allah mboten rugi napa-napa. Allah niku mboten rugi napa-napa. Maringi ganjaran kita ya Allah mboten rugi mboten dadi. Nyiksa kita Allah nggih mboten rugi mboten dadi. Mergi siksa kali ganjaran niku bali enten kita piyambak.
Makanya wali-wali niku masyaallah nek donga teng Allah niku cara ngalem nggih, cara arek cilik niku ngalem nang Allah ngene. Ya Allah, nek umpami jenengan paring kula ganjaran swarga, jenengan rugi lah napa mboten sih ya Allah? Nak mboten rugi sih. Lah nek ngono lha kula paringono surga apa? Wong jenengan maringi surga kula lak mboten rugi napa? Napa wong jenengan maha sugih. Terus nek jenengan bikin badhe nyiksa kula, jenengan untunge napa? Nyiksa kula untunge napa? Napa ben tambah gagah? Nak mboten sih. Jenengan nyiksa kula ya mboten rugi napa-napa, mboten bati napa-napa. Lek ngoten nggih mboten usah nyiksa. Wah, ngoten carane raine niku mirip karo ilahi las. Ilahi las kan ngoten. Niku mirip karo duwane wali-wali jenengan pirsani. Duwane wali ya rada bener tapi sungkan nek kabeh donga. Kita donga-donga biasa ya saking Quran Rabbana Rabbana atin. Tapi nek wali-wali nek donga ya Allah, jenengan nek paring swarga teng kula niku mboten rugi napa-napa, mboten kelong napa jenengan mau sugih, jenengan lak mboten butuh swarga sih. Nek paring kula lak wis. Jenengan mboten butuh. Kelong kula. Tapi nek jenengan nyiksa kula jenengan bati napa? Kuwi ora bati napa-napa, berarti ora usah nyiksa, ora bati. Niku kuwi terlek rayu. Kula seneng nek dulu-dulune wali. Pun niki enten 3 bagian mung duwe Luqman Al-Hakim nuturi teng putra. Niki kangge napa? Kangge kita merhatosaken urip kita. Nek roh niku bagiane Allah wis. Kita mboten saged ngowahi, mboten saged nambahi, ngurangi mboten saged. Roh niku kan duwe wayahe nggih. Bocah lahir enek wayahe. Nek diparingi roh kali Allah ditakdir saged lahir urip ya pancen takdire Allah. Dokter bidan itu kan ngira-ngira tok iki bocah iki lahir tanggal semene. Napa istilahnya nek perkiraan lahir namanya apa, Bu? Tanggal perkiraan lahir niku. Niku kan nek ngira-ngira tok, guru iso ngepas apa iki tenan lahir meni apa ora. Urip apa ora kan sing nentokno Allah. Mati nggih ngoten, roh niku mangke balik teng Allah, wayah kapan dina apa, lewat sakit apa ora, lewat sebab napa mboten ngertos. Makane roh ora usah diperhatekno nemen-nemen. Mergo niku urusane Allah. Makane teng Quran niku enten tiyang tanggal teng Kanjeng Nabi tentang roh. Jawabane Allah nek mulangi yas'alunaka 'anir roh. Qulir ruhu min amri rabbi. Fama utitum minal ilmi illa qalila. Ar-roh itu kekuasaane Allah, urusane Allah. Kowe ora ngerti apa-apa babagan masalah roh, kejaba ilmu tentang roh titik banget. Makanya ora usah diperhatekno nemen-nemen. Wong roh niku pun wae balik nang Allah ya ben balik. Nah, sing nanti perlu kita perhatikan sing napa? Niku ngamal. Mergi niki makin balik eten kita. Kita angsal manfaat nggih mergo amal kita sing kita lampahi niku wau, kita angsal kemadharatan nggih mergi amale kita ewo. Nek secara takdir memang Allah sing ngedil, tapi kan Allah niku biji kelakuan. Allah niku mau adil. Apik ya diwales api, ingkana khairan fa khairun, nek apik dibales apik, wa in syarran fa syarrun, nek elek ya dibales kados tengene surat Al-Zalzalah niku pripun mithqala dzarratin khairan wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Apik ya kok diwales apik, nek elek ya diwales. Dadi duduk salahe Allah, duduk napa niku demo nang Allah, ya Allah kula kok ditakdir dadi elek, mboten Allah niku sampun paring syariat, pun saring aturan, pun nurunaken nabi, pun nurunaken Al-Qur'an. Kok ana sampe wong nang donya terus ra gelem ngaji, ra syariat, terus uripe ngawur sampe maksiat. Terus benjing nang akhirat kok disiksa niku mboten saged protes nang Allah. Ya Allah, kula dadi nakal, dadi maksiat kan mergo jenengan takdir.
Berarti nak salahin jenengan. Oh, mboten saged. Wong enak men ngomong. Allah itu ora iso disalahne. Mergo Allah sampun nurunno Rasul, sampun nurunno Al-Qur'an. Bahkan ulama sapirang-pirang. Lah kok gak gelem ngaji, gak gelem melu syariat itu salah dhewe to. Nah, padha kaya maling nek napa dicekel polisi. Terus mari ngono ditakoki polisi, "Kenapa kamu mencuri?" Terus jawabane maling, "Saya ditakdir Allah menjadi pencuri." Kalau Pak Polisi ya ditabuk, tepok. Nah, saya ditakdir Allah menabuk lambemu. Ya padha ae akhire. Mboten saged nek perkara elek iku ora oleh disandarno nang Allah. Nek perkara apik sandarno nang Allah, nek elek salahno awakmu dhewe. Tata kramane kang ngoten. Oh, niki dawuh Luqman Al-Hakim sing sepertelu terakhir bagian sing ketelu menungso niku balike saka set napa niku jasa artine uang aja ngopeni jasa nemen-nemen mergo kita niku mangke mangani set balike nang set kita jaga kesehatan monggo mboten napa niate sing sae aku olahraga sehat ben iso dinggungi ngapunten monggo ditangguti niate piyambak gawe skincare larang gawe gincu larang aku tuku gincu anyar yo kena banyu rayuan tapi digumangan donat jebret dadi enten sampe lho gak ngecap lho benges kuapik gak ngecap wong kabeh tak go jagung tuku benges sing anyar, tuku wedak, tuku nopo iki. Asidu macem-macem. Cara mboten digambar asidu, salat disaged mboten? Bisa. Nah, makane mangke ditangguti saran-saran. Ngoten niku niate nopo? Nek niate nggo ngapiki awake to, yo berarti padha karo mangani set. Nyari si set saya tambah enak ini aku skincare ini nah tapi nek jenengan kok menjaga jasad ini awak kesehatan awak sembarang siji nek dienggo ibadah berarti nek berhias niki yo oleh kan jalan jaga kesehatan aja sampai kelemon ya awak sing enteng sing langsing gitu ibu-ibu sing sampai diet lapo oh ben salate enteng dan gak males nih oleh salat nah itu sama termasuk ngapiki awak sing ibu-ibu sing mbak-mbak niku mergo bojoku iku seneng nek nyawang aku lan sing gawe nyenengno bojo itu kan termasuk perempuan salihah kan idza sarathu jika dipandang maka menggembirakan menyenangkan berarti termasuk nih nek niate ngapiki jasad ngasih jisim niki mergo niku wau maka ngapiki mboten napa-napa mergo niate ibadah tapi nek ngapiki nggur naudzubillah nggur pamer nang wong nggur pamer teng ngene oleh napa niku validasi saka wong liya ben diomong cantik kamu cantik cantikan kamu ya kamu ngono-ngono tok yo padha karo mangani set niku wae ora ana gunane bahkan nek sampe berhias iku duwe enek niat kesombongan niat untuk riak untuk memamerkan kecantikannya bahkan di orang-orang yang bukan mahramnya, yang bukan halalnya, bukan suami pasangannya, maka jadi haram. Makanya monggo mangke ditandhuti piyambak atine iku aku berhias ngene iki niate nggono apa. Nek jenengan niati aku kapi salat jamaah aduse sing rapi dhisik mergo teng Quran khudzu zinatakum inda kulli masjid.
Bahkan nganggo sing apik, pakaian sing apik mergo ten Quran wa thiyabaka fatahhir. Wah niki niate niat Qur'ani, niate ibadah, monggo dilampahi mboten napa. Tapi nek namung niate kanggo riya, kanggo pamer padha karo manusia. Pun niku tentang makalah 36. Kula lanjutaken ngaos fikih kala mbiyen. Kita ibadah Allah baleni, kita ibadah rukun Islam ngelampahi pokok Islam niku kan gangsal, nggih. Syahadat, terus salat, poso, zakat, haji niki sing pokok. Mangke lintune niki pengembangan. Lintune niki mangke pengembangan, tapi sing pokok dasar niku gangsal niki. Kalau mbek syahadat pun kula bahas. Lajeng masalah salat niku mboten saged bahas salat, mboten saged sinau tentang salat saderenge sinau tentang babagan sesuci. Mergo tiyang salat syarat kada suci kalau. Lah alat bersuci sing utama, sing pertama dan utama niku nggih toya, air. Air sing saged dienggo bersuci niku sebutane air mutlak. Sing hukume secara hukum niku tahir, mutahhir. Hukum air nggih suci, saged dikonsumsi. Nggih mensucikan, saged dienggo ngilangi najis utawa ngilangi hadas. Lah air mutlak kono pembagiane niku air sing asli. Sing asli ciptaane Allah, sing mudhun saka langit utawa medal saka bumi. Nek diitung cacahe enten 7 sing wau kula share niku. Banyu udan, banyu salju, banyu embun, banyu laut, banyu kali, sungai, banyu sumur, banyu sumber. Terus apa? Nah, niku enten 7 niku. Lah, dewe ini enten pertanyaan dan nek koyo kalen-kalen niku yo napa nek dienggo pembuangane orang. Nah, perlu dibedakno antarane sungai kali got. Nggih. Perlu dibedakno antara sungai kali got. Nek got niku pembuangan limbah rumah tangga. Pembuangan limbah rumah tangga, aliran sangka jeding, saking umbah-umbah, saking korak-korak, saking isa-isa. Niku nek milih tenggene setunggal aliran, niki namine got. Namine got. Lah, sing aliran saking rumah tangga berkumpul niki alirane namine got. Sing hukume niki minimal hukume mustahmal, minimal. Bahkan saged dadi air najis mutanajis sehingga mboten saged dienggo bersuci. Nah, sing aliran sing kumpulane saking rumah tangga niku didadekno siji dadi kalian kaya tenggene daerah perkotaan, daerah perumahan. Niku kan kotorane rumah tangga didadekno satu wadah. Nah, tapi nek aliran iki mangke bermuara teng sungai nggih, mangke muarane kok mlebet sampai teng sungai dadi siji namanya Kalen Ondo. Nggih, sungai yang besar. Maka ningali riyen air sungainya niki terpengaruh mboten kali aliran limbah rumah tangga, kali got niki. Nek sampai air sungai niki terpengaruh dadi ambu, dadi ireng ngoten, maka air sungai sak ambane ngoten niku, maka hukume mboten saged dienggo bersuci karena terpengaruh saking limbah-limbah niku. Tapi nek ketika masuk ke air sungai kok mboten berubah, air sungai sing napa kados ten Wonokromo niku Pak nggih. Nah, air napa brantas kali brantas napa? Nggih, brantas. Nah, niku kan mboten berubah, mbok dialiri saka pembuangane napa saking rumah tangga wong sekitar niku nggih pancen banyune ket mulai nggih coklat ngoten niku. Air sungai ini paling aslinya coklat ngoten niku, tidak berubah jadi hitam, tidak berubah jadi
terus bau kotoran lho, maka hukumnya tasik suci mensucikan karena volume air sungainya itu mengalahkan volume dari air pembuangan limbah rumah tangga. Makanya dibedakno nek jek tas metu saka rumah tangga jek nang kalen cilik god-god niku ya mboten angsal dienggo bersuci. Ndelok air kolu kok. Omongane kabeh dienggo wudu. Tapi nek nanti pun sampun ngalir tenggene sungai besar sing dadi siji kali sungai besar, nang sungainya tidak berubah warna, bau dan rasanya, maka hukumnya dadi suci mensucikan. Terus kemudian hukum air niku mboten namung setunggal niku tok, mboten namung suci mensucikan. Memang sing suci mensucikan niki sing kriteria sing nomor setunggal kena dienggo bersuci. Dienggo wudu, dienggo mandi besar, dienggo ngilangi najis, mukhaffafa mutawasitun wala besar. Tapi yang termali nomor kali kriteria air niki sing suci mensucikan tapi makruhun istimaluhu. Tohir mutahhir tapi makruhun istimaluhu. Tapi hukumnya makruh, kurang apik. Airnya suci mensucikan tapi kurang baik digunakan untuk bersuci. Makruh hukumnya. Napa niku ngene ku almaul musyammas. Banyu sing dipepe srengenge. Air yang dijemur di bawah terik sinar matahari. Sing syarat niki kalih. Gini ku wadahe saka logam, mboten plastik, mboten tanah liat. Terus niki terkena air matahari langsung, mboten enten tutupe, mboten enten alang-alangi langsung. Sehingga air anget niki makin nek dienggo bersuci niku makin malah menimbulkan penyakit. Kurang sae ngombe kedokteran nggih kurang sae, ngombe syariat Islam nggih kurang sae. Tapi sah. Bukan berarti terus najis mboten sah, tapi kurang apik. Jenengan ngapunten nggih niki damel tangga nggih. Damel torong nggih. Mboten aman nggih langsung aliran. Sing saking aliran langsung mawon jenengan nek buka keran pertama salat ngasar nggih. Utawa salat dhuwur. Niku kan anget nah. Nah niku kan rada anget, niku demuk wis rada ngene. Apa maneh sing kabeh dipepe tenggene tong. Napa niku seng utawa tong besi. Terus sing wadah minyak-minyak dulu. Nah, jurigen apa? Tong sing besar itu sing saking logam. Napa niku? Drill. Nah, tapi mboten sing saking pasti. Nggih sing saking logam niku. Niku terus ditaruh air, terus dipanasno sinar matahari langsung. Mbok mari dhuwur dienggo wudu. Ya melepuh niku. Wis mboten sehat saestu niku. Piye, tapi hukumnya sah. Artinya tidak semua air hangat itu tidak boleh atau makruh digunakan untuk bersuci mboten. Sing niku to, sing kena matahari langsung tur wadahe saking logam. Tapi nek jenengan damel water heater utawa digodhog, damel panci, damel api niku, maka mboten makruh, mboten napa-napa niku. Bu, engko bengi ya Bu ya bal-balan Bu. Mosok Indonesia bal-balan kok dhewe bal-balan. Arek wis tak rokok turu kok Bu. Mempak adem. Wis tak gosekno banyu. Jare Pak Idam gak oleh. Sing gak oleh nek dipepe langsung nang srengenge. Wong iki tak godhogno ora apa-apa. Nah, iki mboten napa. Dienggo mandi. Mboten napa-napa jono. Dienggo wudu nggih mboten napa. Sing mboten langsar. Sebenarnya bukan tidak boleh, makruh kurang sae. Gini ku sing toya sing dipepe srengenge sing langsung, mboten enten tutupe, mboten enten alang-alangi
terus wadai saking logam. Makanya tenggine riwayat niku menyebabkan penyakit belang, baros. Nah, nek kedokteran malah langkung bahaya banget. Niku nomor kali. Tasik sah dinggo bersuci tapi hukumnya makruh. Nah, sing nomor 3 niki sing paling sering. Gini ku toyo sing suci tapi boten mensucikan. Tohir belum tohir. Hukumnya suci tapi boten saged dinggo mensucikan. Dinggo wudu boten angsal. Dinggo mandi besar boten angsal. Mandi sunat nggih boten angsal. Dinggo mensucikan umbah-umbah kelambi najis nggih boten angsal. Isoe nggur dipakai untuk konsumsi-konsumsi tok. Nah, ini jenisnya kali. Gini ku nomor setunggal, gini ku banyu mustakmal, banyu sisa, banyu bekas. Niki hukumnya mustakmal. Contoh jenengan wudu. Nah, ngandhape niku ditadhahi kali bab umami. Jenengan wudu ditadhahi kali tadahane wudu jenengan niki bening ketoke bersih. Tapi kan tetesane wudu jenengan mboten angsal dinggo wudu malih mboten angsal. Tapi hukumnya suci, cara jenengan godhog jenengan minum nek kolu lho. Maka mboten napa-napa. Tapi secara hukum wudu kali mandi mboten angsal. Dinggo umbah bagian sing kena najis mboten angsal. Mergo mustakmal. Termasuk wonten air sing awale niki mutlak, awale niki suci mensucikan. Tapi terkena najis, sing najis niki mboten sampai ngerubah sifat airnya. Tapi volume airnya niki sekedhik, mboten sampai 2 kula. Contoh samenten, ampun nggih samenten. Enten toyo samenten. Niki kelebonan batange nyamuk. Ngertos nggih? Nah, nyamuk diceblek terus kok mlebet tenggene wedan kopi, wedan napa niku? Teh utawa getih sing nyiprat utawa kamu telek-teleke cecek utawa napa mlebet tenggene sak gelas niki terus jenengan bucal kotorane iki wau didelok banyune yo pancet bening ambune yo gak berubah ora berubah apa-apane tapi wis kadung kelebon barang najis. Dan volume samenten niki hukumnya kolil, al-ma'ul kolil, air sedikit. Maka hukumnya mboten saged niki dinggo bersuci mboten saged. Tapi hukumnya tasih suci. Nek jenengan kolu ya diombe ora apa-apa. Nek kolu. Tapi nggih, nek ngombe madzhab Malikiyah nek kolu di mboten napa-napa. Tapi nek madzhab Syafi'i mboten angsal. Hukumnya tetap jadi mutanajis. Nek hukumnya tenang itu selama nggak berubah tak masalah. Nah, toyo niku enten secara volume niku enten kalih, enten toyo kathah, enten toyo sekedhik. Lho, napa bedane ngeten? Toyo kathah niku toyo sing volumene ukuran apa banyaknya air niki 270 liter. Enten sing sanjen 250, enten pokoke 270 satu sama. 270 liter. Nek damel kolam, kapane enten kolam yen kamar mandi perusahaan ini damel. Nek damel kaya kolam niku maka ukurane umpama kok kubus nggih, panjang lebar tinggi niku sama-sama 65 cm. Panjang 65 cm, lebar 65 cm, tingginya 65 cm. Niku nek kebak mancep niku hukume air banyak. Hukume air kafir al-ma'ul kafir. Tapi nek kurang saking niku, kelong sak cebuk, rong cebuk, kelong sak liter, rong liter, maka hukumnya sudah air sedikit.
normale sak menten. Tambah sekedhik niki malah. Lah terus napa hubungane kali masalah hukum air? Benten sanget. Air niku nek banyak nggih kados wau kolam sing ukurane lebih dari 270 liter. Niku nek kecemplungan najis, mbuh sengaja mbuh gak sengaja, maka jenengan tingali sifate air. Ngomong kelebonan teleke cecek wa teleke tikus ngono. Terus teleke dibuka. Terus toyone ditingali, warnane pancet, ambune pancet, rasane pancet. Aire lho nggih sing didulit mboten teleke niku dibuka, air rasane ya pancet. Maka hukum air ini tetap suci mensucikan. Mergo tidak berubah. Tapi nek airnya niku banyak niku wau sak monten niku. Terus kecemplungan ngapunten batang tikus sing sampai 3 dino. Banyu sak kolam sak meter mau kecemplungan batang tikus 3 dino yo ambu, masih sakmu yo ambu. Maka hukumnya sak kolam itu hukumnya najis. Mboten saged dienggo bersuci. Nah, saiki nek toyone sekedhik mboten sampe 270 liter ya napa. Nek madzhab Syafi'i ketat sanget. Lek ana banyu kok gak sampe 270 liter, kok banyune tergolong air sedikit, kena najis sak tetes air, sak uprit air, bah berubah, gak berubah, hukumnya tetap dadi najis. Ketat iki nek madzhab Syafi'i. Tapi nek madzhab Maliki mboten. Yo aja didelok sih nek pancen gak berubah, yo hukumnya tetap suci mensucikan. Tapi nek berubah hukumnya mboten suci. Tapi nek kula pribadi nderek Syafi'i ya. Karena nek dienggo logika kaya kelebonan teleke cecek sak menten lho. Kelebonan teleke cecek. Meskipun teleke cecek dibucal, jenengan kolu kabeh ngombe. Mboten kolu. Wah niki nek rumusé madzhab Syafi'i ngono nggih. Mangane toyo niku sing ngati-ngati. Aja sampai kecipratan bali. Termasuk jenengan wudu, Pak. Jenengan wudu niku nek posisi ditampani ngenten, ngandhape wajah jenengan terus jenengan wudu. Basuhan pertama niku aman insyaallah. Nah, waitul wudu aman. Tapi basuhan kedua jenengan tampani iki tetesane, tes ditampani terus dibasuhno maneh mboten sah. Nggih, karena balik airnya itu bekas bersuci mustakmal niku. Makanya dikasih jarak antara wajah karo tangan dikasih jarak. Nah, jadi banyu sing ditadahi niki mboten kecipratan saking bekase wudu. Termasuk mandi. Mandi nek jenengan damel kolam sing kedhi, kolam jenengan utawa bak. Bak nek cilik ngoten niku, nek sing bab diguwa Mbak. Niku nek jenengan mandi jebul kok cipratane mlebu blum teng mriku sak tetes soritek hukume mboten saged suci mensucikan mawon. Sing aman damel shower utawa damel pancuran ku aman. Karena pancuran itu hukume air mengalir. Air mengalir itu tidak ada ukuran sedikit banyak tidak ada karena airnya mengalir. Mantap nggih. Enten sing ditambah-tambah. Monggo. Nggih. Wah, jedingan niku kan enten sing enten jaman-jaman teng pondok kolam. Nggih teng pondok-pondok. Kalau jedingnya nggih kolamnya itu tadi volumenya adalah termasuk banyak. Sing duwo niku Pak zaman rumiyin ten wali-wali kan tasih enten. Maka hukumnya tidak apa-apa, masih suci mensucikan meskipun balik hukumnya suci mensucikan. Karena air yang banyak itu bisa menghilangkan najis dan bisa menghilangkan hukum mustakmal. Tapi yang perlu diperhatikan, airnya tidak berubah. Sifat airnya itu loh, mboten berubah. Yo digo wudu santri sakmono kae yo banyune tetep ngono kae. Cuma sakniki alhamdulillah beberapa pondok mboten menerapkan seperti itu, Pak. Niku ten salah-salah niku. Karena oleh kedokteran manu, Pak. Ini tetap enak penyakit dan nanti diuji ngeten Mas gedhe. Enten diuji kali lab ngeten. Enten kolam 1 kali kolam 2.
Kolam satu niku dienggo cuci muka biasa, nggo sabun. Sing yang kedua niku dipakai wudu. Ternyata yang dipakai wudu itu lebih cepat keruh daripada yang hanya dipakai cuci muka. Kenapa kok beda? Padahal podo-podo basuh wajah. Niki hikmahe bahwa wudu niku ngilangi dosa. Sehingga nek mari wudu niku banyu wudu sing netes niki nggawa dosa sehingga banyune cepet banger, cepet ambruk. Makanya oleh kedokteran ini kayaknya menghindari. Ngoten nggih, mungkin saged mangertos menika. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.